Bos. Nah, jadi hari ini aku golek warung ayu bos. Aku ngejak Dian Kucing. Lah tapi kirung ketemu. Ingat terus mampir yang warungnya nggone ibuke. Aku takok-takok ibuke, "Bu, warung ayu niku pundi?" Ya kulon iki lho Mas no. Lah ngono, lah aku dhewe kan yo lali. Terus aku ngejak Mas Dian ki. Lari apa yang menurut Piye ta? Kowe lho, ha? pengen ada orang temu. Nek ben rong temu pas karo kulot kae. Lah aku takok buke niku. Pokoke kilen nggih, Bu. Lurung kuwi mulon. Bruni nggih, Bu, pokoke. Niku asline warung napa lho, Bu? Warung napa, Bu? Oh, wandi nggih. Kalian sego napa mboten? Tepo. Lah sakniki napa, Bu? Kiranan mboten nate itu. Oh, nggih, nggih, Bu. Nek tepo cocok kanggo untuk. Lah tepo ki kok cocok iso mangan. Yo kanggo untuk Iya, gak tapi patek. duko sakniki. Gak patek enek. Oh, nggih. Gunggo gawe tepo. Muga-muga ora tepo mbuh mie godhog apa mie apa ya ora apa-apa butuhe ana isine wetenge engko lak tarah bakul iki. Nyocokno apa? Nyocokne wae iki cek mampir ngene duwene. Mam napa, Mbah? Oh, mam siang nggih, Mbah niki. Jam setunggal, Mbah niki. Jenengan yuswane pinten, Mbah? Kelahiran 52. Iki. Jadi tua ibuku. Mas loro ki engko digoleki sik, Bos ya. Golek. Goleki pokoke. Wis ketemu ya? Kudu temu pokoke. Pokoke ya. Gak temu berarti bisa ketak Mas Bowo. Wis mbuh diapa ning kok ya ora roh pokoke. Dik nganu pokoke. Agen 009. Oke, Bos. Nanti kita lanjut soalnya kita ngopi sik, tak entekne kopi sik iki ya karek sakmene tak entekne langsung kita lanjut. Soalnya hawane saya mendung ya, Tom. Mendung soalnya laudan. Lah laudan ning warung kebedeng ra apa-apa. Saya malah seneng. Ngono malah enak. Nek pas posisi goleki ya. Bisa tanak ngono. Posisi Ya wis, goleki Bos. udan ya terus coto. Oke. Lor kae lho kowe iki kok ya tekok to. Nggih. Aja digas kok. Iso nyelah ora iki jane. Nah, iki lor golek lor yo. Arep jempene apa piye to jane? Ya karepku tak koprono. Ngek. Kalau kerduk yang lho, Bos. Kerduk sing mau kae awake dhewe pertama kelompok kulon. Ki daerah Mbah Bogo ya? Mbah Bogo. Mbah Bogo, Bos. Mbah Bogo desane Pule Rejo. Pule Rejo. Nah, oleh lor iki lor. Gila iki lho. Jalanane. Jalannya mulus ya. Yo, Soalnya kita tembus antar desa. di rumahnya daerah gitu. Hati-hati Bos naik. Rumahnya jos gitu. Belok oh kiri nih. Ya, kiri. Pokoknya golek warung Bos iki pokoke. Ben ketemu karo SKC kae. Moga dino iki ketemu Bos. Ya, iki lho plot. Oke. Nah, ngulan Bos ning gang. Lur wis teko warunge Mbak Seh, warung Tepo. Ya termasuk ya warung ayu juga ya, Cing. Nah, iki lur, warunge lur. Nggih. Nah, iki lur. Iki lho warunge Bos lagi ketemu iki lho, Bos. Ayune bingung. Lho, aku rene dipen karo Pak Didi, karo SKC lah tapi ra ketemu. Pas apa? Golek warung iki gak ketemu. Karo sapa? Karo Didi kulot. Ana cah pitu aku gak ketemu, akhirnya keblasok ning. Jadi ini golek tepo ngono. Ngono lho. Iki lho lur bae warung Mbak Kalau Seh. tepo ini ora gawe, Mbak Seh. Ora gawe Mbak Seh. Wong aprai. Kesel. Iki lho warung yo ayu lho. Enake kalek cemue, kudu Demben lho. cemue ini nek. Cemen. Lah itu, cemue aku jajal. Kowe lak pengen semua ae gak apa. Aku Pitung. tak wedang ireng sing manis kayak bakule. 7 tahun ora temu ora jajal. Masa?
Tenan. Wis lah ana 10 tahun. Iya. Aku gengenane dene iki aku dipameri cemue, Mbak. Karo kancaku. Kok iso kuwi lho. Monggo ngerti cemue ora? Tenan, lagi aku iki lagi ketemu iki lho, warung Mbak Seh Tepo semua komplit. Yo tiba yo ayu lho, Cing. Lagi ketemu. Lah tak kira ki ngene lho, Mbak Seh. Tak kira ki kok lah kok nyeluk Mbak Seh ki urung kenal. Maksudnya Ndek Ben ki kan aku wis teko kulon kono. Wis teko kulon kono, lah tibae aku balik ki sing ndi aku gak genah. Lah tibae jenenge to, Pak? sik to rungokne, kuwi langkai kuwi gak jelas. Informasine, alamate informasine. Ngono lho, Bosku. Nah, ngono lho. Mengke turu berarti. Lagi rara nang tidur. Oh, berarti ganggu ya aku. Ya mboten, di warung kan yo biasa. Ya terang yo Ya menolak ganggu. Yo ora. Soalnya aku ya lagi rene lagi ketemu. Duh. Iya. Lah memang mie apa piye to? Mie enek. Wis ada butuh tambah mie. Tepo pecel enek kok saya Mbak. Pengen cemue sih. Nyantai ya. Oh, lah. Dine sampean buka ya, Mbak? Bisa. Jane ki angen-angen tepo lho to. Iya, iki lho bae lagi ketemu Tapi lho. sampean gak sempat buka tepo. Heh? Ya nek lagi sampean kurang tepo tapi gak tepo. Nah, iki lho Bos, Ndek Ben iki kebraso iki lho Bos, ya kebraso iki warung kan kula dhewe braso warung kuwi lho Bos Ndek Ben. Kanan jalan. Tepo kecap ya Pak. Kanan jalan kuwi lho. Pojokan kuwi lho, kanan jalan kuwi lho. Mriki berarti mbah-mbah. Aku lak wi menggok lak kok kono, berarti kene ini dalan kuwi lho. Iki sampe takok aku. Angke takon nang warung kidul. Oh, warung Mbak Se Mas niku pundi niku Kilan Kiambak. Kulane warung Mbak Mi ngoten. Tipe tak delok Mbak Se. Ya Dene Allah. padha rupane biru ki biru. Ngono. Biru sing ketane kaya ning kulone. Terus sanjange Kita golek itu biru sing kulone ning ndi duduk ah ngono. Ki engko nekat arep kenalan karo warung Mbak Se aku. Arep kenalan soalnya apa? Awake dhewe urung kenal, soalnya awake dhewe ora nyeluk Mbak Se. Lah ada tulisan Spendere telongane iki Mbak Se ngono tok akhire bae yo tenan bae ya. Ayo. Oleh ya kok kenalan aku. Oleh ya. Oh. Oke, matur suwun nggih Mbak Se. Oke, wis engko di lanjut semua lanjut ya. semuene sik ya engko. Kowe kopi no. Iya aku kopi terae. Aku lah gak kopi iki kurang mantap. Aku gak ngombe kopi sedina nek wis yo ya kok. Sing manis pokoke. Ngono lho. Gak ngelok lan tak iki lho Lur ya, warung sing tak golek karo SKC ki lagi ketemu iki lho, Bos. Dadine aku rene iki wong 7 grudukan wis. Wis kok kulon ngono lho. Lagi ketemu iki lho warung Mbak Se. Yo iki lho Lur. Sapa? berarti sengaja uang ke siapa? Kan kerja orang kok Pak. Berarti sapa? Siapa ya? Apa? Mobilnya kuning. Sapa? Kandi. Kilen. Pulang. Iki kok mau wenenge nyapa to jene? Kita dari si WA ya. Kok yo iki lho, guntingi roti iki lho. Sawi tenan aku golek iki tenan lagi ketemu iki lho ya Allah. Ana patang sasi. Limang sasinan aku. Laki rene niki, mau sini gimana niki? Golek lagi ketemu lagi takok iki Bu warung kan niku lho kalian dhewe Mas no. Nah langsung tak parani minggae. Lah iki cerita nenek tepone mah iki seneng. Enek tepone aku seneng, tepo iki paling seneng. Tenan tiba teko kene tepone bae. Berarti kan aku, biasa kan aku nang pasar kan nonton toh. Lah aku tiba nek berarti sana kan aku lagi tekan nang pasar itu bisa kan aku cuma. Kok iso? Lah waktu cuma ke sandong aku bapak sama ini ya. Makan betul-betul. Kelo warunge lagi. Ki ndi jenenge? Nah, Ini. Bruni, Bos. Dulu ini ada bapak gua pada. Padha ya? Gak. Padha ya? Ini harganya 22 nanti. Oke. Ini harganya 22. Pengen Mbak Se, monggo sing arep pengen pinarak bodho mriki cemoe wonten. Terus tepo wonten, terus Soto. pecel wonten, soto enek, rawon enek dan lain-lain es teh, es jeruk, Mie. mie goreng, mie godok,
Wes sembarang pokoknya neng. Iki lho warungnya kok mesem ae. Lho. Malah Kok wong lho. Piye to kuwi lho? iya. Lah tara ya tenan to. Iya. Nah, ngono lho, monggo lho iki lho. Jangan mampir ke sini, Pak. Nah. Nah, aku arep pengenalan karo warungnya sing syuting ya. Kenalan aku. Ya. Kenalan karo Mbak Sis soalnya iki Ya lah, Kak. pertama kali. Jadi pertama kali ingat lagi mulai warung lagi ketemu jadinya pertama kali ini tamu yang pertama ya Mbak Sen. Iya. Jadi menunjukkan rasa jadinya aku pengen kenalan ya Mbak Sen. Muga-muga oleh asal apa mboten? Asal. Ya, kita kenal. Kenalane iki wis sopan liwate antara meja iki karo ngene ae gak masalah. Ya. Kenalan Mbak Sen. Iya. Nami kula Tommy. Nek kula Mbak Se. Mbak Sen dadi warung ndi ya? Runi, Bapak Runi. Nah, dadi matur suwun iki Mbak Sen atas kenalane. Muga-muga tak golekne kok. Nggih, nggih. Golek apa nih? Tak golekne Konco. kanca. Oh, alah. Biasa kanca apa? Kanca marung apa kanca apa? Kanca warung. Dadi Mbak Sen pengen kon golekne kanca nggo bakulan. Oh, alah. Lah Mbak Sen pamane gak iso kan anak bae kan iso. Dadi ngono lho. Dadi wis ngono lho dadi vlog hari ini matur suwun ya wis ketemu nge warunge. Wis suwi Mbak Sen. Oke iki. Wah, mbek nek golek tepo berarti rene. Kita adu aku tetap beli ini. Mas menolor ya. Jadi vlog hari ini saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wes. Dadah, Pak. Nah. Biasanya kegiatan